Orang jowo yoi iki piye ceritane lho. Oh, wah ampuh. tidak, enggak ini tidak. kan mati tapi jal bansane, tuh mau bansane bukan duk menunggu yang peternakan yang seperti ini, di peternakan ini. meteng deh terus masuk akal yang meteng munggu oke sahabat dan seluruh semuanya kita kontenkan lagi hari ini tepatnya berada di Gwane Sopo ini jenengnya Gwane Dina apa kambing mupiro kambing mupiro nanti yang mana Kau yang dingin mana ciri Kau berkotok, metu tengah. opo momo manak yo masuk akal, Dik. Meteng. Opo meteng masuk akal. Engko tak ceke jajale. Ki ki ketanggal piro Eh, ki sasi piro to dene kene, Aku kene nyelali. Wes. Nu kiki wis bathi kok. Ora ana maton bathi lek iki. Ora salah rugi. Dhuwite piro to lek tuku e? 2 juta 100 Tapi Tapi aku percaya lek meteng. iki kira-kira iki mbiyen nggone sing duwe sing dhisik iki wis wes sesene nah, iya kan mesti peh ta sak isusune ngono maksudku iki eneng telung sasi opo lungo ning kene arep telung sasi ning kene iki oh. nah ngene lho dulur lek open-open wedhuske ngene iki kudune iki mbiyen ket aku posisi orang ini iki rodok kurus

Oh, ora ngerti, ora ngerti. Kajemok iki biasane menenge kuwi sing oh, jodo. Open-open wedhus iki kudune ya ngene iki. Kan lemu-lemu. Nek jan lemu gak ora kan lemu-lemu iki. Eh, mengko lurus. Ki mbok nek cara kandang iki jauh dari peternakan sing wis SNI. Loh, kandange ora nene iki. posisi kandange. <tuh> tapi ta sih. weduse. Hmm. Nah, oh, kan ngene mergo pola pakane sing karo pola perawatane sing apik. Apa cocok cucukan ya, Dik? Kandange <tuh> nah, di goni, Dik. Lha iya. Aeh wedhus kae yo. Kae lek ngono kuwe ping lanang-lanang. sing kabeh anake. Heeh. Napa kabeh. Mana ping 5 kabeh? Ya kaya nyang kabeh ngono wae kelingan kowe. Iki sumbo. Inah <laughs> kae <kayu> ping 5 <laughs> sing keri dhewe kae. Aku ora ke kamu keturun kamu turun ngandangi anu. Iya. Nang ngandangi kandhe. Ping ping pira papat lanang kabeh ya. kabeh. Lanang kabeh, kek wi coro anu, nih. Iyo, iyo siji kabeh, mas, di anak ini, Iya, ora pernah luru. Ora pernah luru? Iya, iyo, iyo, terakhir, seng nukuk aku, iroh, seng terakhir, kaih. Iya, iyo, iyo, iyo. nyewu-nyewu, wo? Nah, namalai 16, itu ulas, ngu. Nah, nyewu-nyewu, peng empat, biar ntukunnya biro, iyo. Opo peranaan, mala? Iki peranaan. Iya, peranaan, kan, ini kesugian, iyo, mati amre urane rugi ora kira-kira toh um, apa ne asale ko antok antok mlebu mbantok eh oh, tuk. tuk, tuk. tuk, tuk. su suket sawah genjuran <laughs> hmm iki ngiki <tuh> Sakit wawae yo pilemakan iki kok kono dalem. Kok iya ngene ngantek kaya ngono kuwi suket ora kanggo alah le. Lek digoe ngene iki dahanu. Digo klaras garing godhog garing. Sing iki engko sik dipakan neh. Lah nyek kae segentel. Lah sing iki? Lah iki sik awan iki, Mas. Eh iki mangki lah. Berarti rong bental, rong anu, rong bental langgal pindo makani sedina. iya pisan, biasan ini, ngerti ini kima nge wawah ramban ane ini kaya somali kaya gini klentuk-klentuk lo, prediksi kuno kaya matang, di tak ga, yang ini jadi seperti ini lo, balo lele open-open wadus kaya seng bener kaya nge ini, kii lele kue njaluk bati ini, lele mung open-i uraun, jokoyo piye ceritane, le Ah. Oh, oh, ampuh, ampo. Lagi ced. Eh. Sing karani wedus bligon super iki kan ya iki to, Dik. Yes. Wis to menang awas. Awas. Dheweke tukang pirat to iki. juta satu, dadi kayak gini. iki. Alah, le. Awas, awas, Du. Be. Kering, ah, kaya. Ampuh tenan. Hale iki ampuh. Iki <tuk> <tuk> sing gimana mana ping pira babon ireng iki Pisan kuwi. Pisan? Iya kuwi. Yolah, pisan. Iklane wedok iki anae? Wedok. Nek bisane iki. Lah iki kudu ne pitikmu iki kok uplet-uplet. Lah kok nelek ning kene barang nggih. Berarti kan iki kanggo turu pitik. Ya iki tak uplet-uplet aja barek-barek Aja, <tuk> oh, Jang, aja dipukuli lho kambinge. Masak ini. Tapi, Bapak-bapak kan rong bantal ya mesti ini toh kok ono lagi blah. Tapi iki susute ke susut karep dhewe toh? Oh, ani. Anu ne. Susune. Iya. Ge sing cempli kae pas aku posisi ngene ne cemplere ini kae. Men dem aku gedem karo aku. Allah. Iya, Dulu ini pembelian 2 juta 100.

Cek kinekan? Iya. Waduh sikit, lek. Ketak njegeri, kita nyemprot ari, po. Kandang ini. Kandang tapak ritek. Kandang ini ritek. Kan mati tapi pinjal, bangsa tumo Tumuh, bangsa ini. Duk-dukan. Menunggui. Yang lain campur ari, po, tadi. Ya, itu lah. Kemudian di sini. Nah, ini kan kesana. Ayo, ayo, ayo. Rewok deh. Aduh. Jaliani oh. Lah! Lah gendut ini jerungu Mana ini manggenjan? Lah Lalu lah Keluak, matung matung Kocah eh, ini Makanan ini gitu Jadi aku Seperti yang kemarin-kemarin Aku seneng kukeng monten bener-bener Yang peternakan yang seperti ini Jadi peternakan ini masih sangat alami Mama. Mama Oke, dulu kita tutup dulu untuk konten pada kesempatan kali ini. Salam ngarit, salam sehat, salam lestari peternak Indonesia.